Jenengku sapa? Raden. Alah munggah Raden anake wong kiri kok. Munggah Raden. Lah wong pengen disebut Raden ra oleh. Ra. Nek riko nyonya Ora nyonya-nyonya jenenge Samini wis kok. ra oleh, Mbok. Nek kon ngundang riko Samindul. nyonya Nyanyi. nyonya nyanyi. Nyonya nyon dongane nyonya. Nyonya salama nyonya. Nyonya Samini. Ayune. Umure pece ayu. Ayu kok mbokku paling ayu Dewi Sepurworejo. Piro sing ayu. Riko kok mbok beleke sekedhok-kedhok.